Iki mono ciri-cirine wong sing iso urip tentrem, nikmati uripe senadyan durung sugih bondo. Siji, ora pengen ngerti karo urusane wong liya. Cara jaman saiki ngono ora perlu kepo. Umpama kowe ngerti eleke wong ya cukup disimpen dhewe, ora usah diceritak-critakake. Didongake wae muga iso tobat. Ora perlu dicacat, apa meneh dicritakake wong liya. Tugase awake dhewe iki nek ngerti aibe wong ya cukup. Alhamdulillah kuwi iki ora ana ning aku. Aku ora nglakoni kaya ngono. Muga Gusti maringi hidayah. Nah, sing angka loro kuwi ora iri, apa meneh dengki karo pencapaiane wong liya. Awake dhewe iki mung nyawang karo wong iki nalika wancine sukses. Ning coba do nonton, kepiye to perjuangane wong-wong sukses kae. Jam 2 bengi kuwi lagi do enak-enak turu ning wong kuwi wis tangi. Dadi nek ana wong sukses kuwi cukup melu seneng, ngelu syukur, syukur malah dadi iso dadekke inspirasi. Ketelu, ora tetukon merga pengin diwahke karo wong liya. Wis tukon apa wae, wis tuku sandangan, tuku montor, tuku mobil, tuku omah. Kuwi nek gur merga pengen diarani elok, pengen dianggep sugih nyang wong liya kuwi ora bakal nemoni sing jenenge tentrem ayem. Merga tetukane kuwi gur pengen nyenengke wong liya. Nah, sangsaya ora bahagia uripe, mergane bahagiane kuwi ditentokke karo standare wong liya. Papat, ora pamer karo kanikmatan. Nek entuk kenikmatan apa wae kuwi ora perlu keseringan diupload, apa-apa kok diceritak-critakake. Wis ora perlu kabeh wong do ngerti karo kesuksesanmu. Kuwi mono akeh mudharate titimbang manfaate ya, Ngger. Ya kuwi ngono iso potensi marake wong dadi iri dengki. Uga marake iki penyakit ain ngono kae lho. Tur ya iso nglarani atine wong sing lagi berjuang, urung sukses uripe. Angka 5, kuwi ora perlu nyeritake masalah uripmu nek panggon sing ora bener. Lah kok panggon sing ora bener kuwi ngendi? Panggon sing ora bener kuwi ya kaya media sosial kuwi mau. Wis, masalah apa wae iki ora perlu diceritak-critakake. Wong liya iki ora perlu ngerti masalahmu. Ya merga wong liya iki ora bakal peduli. Duwe masalah ya ngadune iki karo sing gawe urip. Nah, nek 5 iki wis dilakoni, insyaallah uripmu iki bakal ayem tentrem.